Sikatso. Ayo. Yo mandek sik Mas Abi. Dah karo ngregengke swasana ben rada gumyak dangdute kibote dimainke. Ayo Mas Angga siapke. Drame ngejam wae, ngedes. Ngono to Mas Kiki? Lagunipun napa Mas Febri? Monggo Mas Febri. Dari Sawang sampai Merauke. Ora. Yo kanca-kanca, digayangke lagu sing lagi viral. Ayo. Kasunyatan bersama Mas Febri Wicaksono. Yo. Oh, lagi adan jebulno. Amdani jan yo, oke. Yo. Ora gampang nompok. Oh. Ayo jadi sok beda aku. Mas Gusti tak beda langsung mecucu. Keleng gesang Mas Gusti. Nggih. Sesuk gesang tak kone melu warok ngono ya Mas Gusti. Aduh.
Mbok aja domor aku wirang. 500 ke bapak nih gelem ora? Aduh duh, jan rapopo. Mas Gusdi, Sak jam lho. Mas Gusdi. Niki wau saking Jakarta jam itu, Mas. Tabuh sedoso iki. Oh, tabuh sedoso. Nggih. Pesawatipun Nitih Bundan Airlines. oh iya, anyar iki. Nggih. Heeh, mangkat meneh wedang entek tukune. Tak genahke ngono lho maksudnya iki. Genahke Mas. Nggih sak menika SP Pangestuni matur nuwun dumateng Mbak Apriliawati kalian Mas Eko Agus Prasetyo. Mas Eko itu ana lagune lho Mas Gusdi. Pripun? Sinebut Eko Prasetyo kuwi lho. Oke. Kuwi ditembange kuwi otomatis Mas Eko lagi madang nang keringat langsung dadi tenan kuwi. Nggih ta Mbak Lia? Lah, Yen ngono sesuk bar manten anyar kae ayo moro. heeh. Posisi do turu kae ayo nyanyi. Oh nyanyi. Nek dadine beda nek kuwi Mas. Ha piye? Dadine kluget. Sik, Mas Gusdi. Mbak Lia mau ngomong aku. Pripun? Dan aku mbok nyanyi sak lagu, ya Oh, oleh. ya oleh. Ngono kuwi. Heeh. Siapa Mbak Lia? Lah, koyo nek omahku karo Mas Eko, aku sok nyanyi iki ngono kuwi. Anu Wendan. Apa? Sido arep nyanyi apa BO-ne ra sido. Oh, piye? Ayo. Jare suarane SMKI lho. SMKI Jurusan tari. tari. Konari kok. Oh ya Konari kok jajal. Ayo. Kepiye? Wah, jan. Wis isin ya ini karo Mas Elfat. Elfat ning kene Mbak Lia. Wow. Oh ya. Oke. Pripun nek Hamdan? Sikat lek. Oh ya. Sigek Mas Bundan. Sik, duit. Entek bahan awak omongan apa iki entek bahan iki lho. Arep dagel apa ya aku bingung aku iki. Sik. Mbak Lia, iki kok kaya malah Bundan sing ditanggapke to, Mbak. Bungahe jan tanpa upama. Bunga tenan. Nggih? Oh ngaten ketunggon. Oh, iya. Makane kok Jejen. terus Mbak Lia, naminipun Mbak sinten? Mbak Sinta. Kanca-kanca siap urung? Babak klasik Gita. kanca-kanca. orang lali-lali kowe iki. Nek ana wong Iya. rembukan ki. Dinda Mbak Mas. Dinda. Mbak. Oke. Oh, wis dandane serambung. Oh iya. Iki Yo ben le dandan yo ben rampung. Sik dilit, sik. dongaku ki ya muga-muga ora kaya sing wingi-wingi. Nah. Muga ki sida ngono lho maksude ki sida. Iya. Bundan ki ketuwingi rak ming kaya wong tahlilan to. Piye Mas? Ngalor ngidul di go centeng kaya sego berkat. Nah. Ora lek dirabin-rabin. Iya. Mau nanti digowo ta Mas? Sik. Iya, kaya kunci. Ora, iki do kompak kabeh aku wirang dhewe malah ngene-ngene. Wirang aku. Lagi berdasarkan kenyataan toh Mas. Kok beda Mbak wingi ning nggon aku wedu ki. Udu. Sing iki Mas. Iki cah sekolah. Iki sing ubah-ubah duku iki. Wah aja. Sing mbah-mbah udu. Aku ki arep ngomong ngono ki sakjane ra tak gelek Om ki. Ora ndan tak belani ndan Ya kae. jenengan untat. Kae ngono ki rewange Bundan. Rewang. Jenengan untat. Oh, di rewang cah nom to Bondan ki. Duwe. Oh, Lagi rapi dong ngawur tenan. Batinku ki pengen miso-miso. Ora, pokok iki kabeh acarane iki nek ra ngene iki ora gaeng to, Mas. Nangki. Nggo Mbak Yuku dhewe karo Mas Eko ya kakangku dhewe. Oh. Dilalah karo Mbak Lia sesuk ya arep bebrayan sak lawase ya Mbak sik dijaluk ya Mbak Lia. Amin. Sik Babe ngetok. Halo Mbak Be. Sawer Be. Wah, jan. Nggih. Wis do toko kabeh, Mbak. Oh ya, siap. Nggih. Lek Hamdan, iki penonton wis do kecut iki jelek ngrungokke omonganku iki, Lek. Wis oke. Yo, kasunyatan bersama Taruna Bakti Tama. Gusti Arjuna. Amelia Nandika. Febri WS. ayo Mas. Octavia. Yo.
kembang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya Apuranan aku yang ninggal kesiramu nanging aku wis tuwenu Gusti tansah krungu Bung Jaipong monitor. panyuwunanmu muga kowe ninggal hatiku ati durung lino kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang nekar ono ing atine kudu aku sing duwe. Wes cukup lalekno timbang atiku lara bergerasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa lihat aku sumade wong liya Iyo, Haruna Bakti Gana Sak Hoseng. Dance Audio Bersama Mas Febri West. halo Mas Gendeng Bersama Mbak Amalia Nadina. Kasunyatan ning tresno kowe sumat ing wong liya yo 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 Yo, spesial kanggo Mas Aan. Oma tutu adalah Sikat yo yo
pun Mas Febri kalian Mbak Amel. Langsung nyatan mas. Menika sak lagu mengkas terus tarik kabeh. Yo Mas Gusti yo. Apa Mas Gusti lagune? Mengko wae. Yo. Oh ya, Mas Gusti. Ono request ego wong tuwa. Ya. Piye? Mau nempi ngono to? Oh. Bono titis titi apa? Laras yo. Pekatan yo. Mau nempi. Oh, yo Nyiro Kidul on request wis disawer yo. Di Nyiro Kidul keso. Yo, Mas Abi yo. Gun gelang. Batangannya dungangnya Mas. Batangan. Nyata gede ombake Gulung gumulung orang andan saben wayah. Rana jabang ngotolan sembrono. kereta kencono dadi titik ate pasurya putra ra ono tatike Haton suwunan opo nang semake. Rasa ben netra wis sajak seake. Ayo. rara kidul Sing kesel sing rewan. Kasukan nanging rata sakara gitu Sing kesel sing rewan. Yo. iya Ego wong tuwa Mas didekis Mas. Ada Gusti Arjuna. Ada juga Okta Salsabila. Sikat yo. cerita apa Cerita apa? Piye Mas Gusti? Sing paling larang Lara. Aduh. Salingo bapak lunga Tinggalke keluarga Nalongso nanging kudu tak terima. sing gawe tambah lara waktu ana kaya ra ana dikasih sayangke Wasik. sing kaya cahriyanku Yo. bapak ibu bingung dewe-dewe Sikat. Yen pancen kudu pisahan aja kanthi
Anak sing rusak omahe. Taruna Bakti Dhamma Okta Sansabila Suci Arjuna. bersama dan audio sound system profesional bersama Taruna Bakti Dhamma. Sika. Ayas, sokok, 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 aman sokok, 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 sikat, iya, ayo deh, ayo deh, Jos, ya, yo, yo, dulu, yo, hey, dulu, hey. Lo, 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 lo. Ora ana sing njaluk dilairke. Luar koyo Tepuk tangan, yo. Toko apa anane kabeh kahan Yo. Yes, pancen ini kita kire. Anak sing rusak Ora ana sing njaluk dilairke. Yo lo yo warga sing kaya ngene. Tak toko apa anane kabeh kahanane. Iya, Waktu menanti kita dire. bisa kaso. kudu iso anak sing rusak Anak sing rusak Oke, kita lanjutkan Mike Tyson dan John Cena 3, 2, 1, ya. Tangannya mas. Coba
Indro dibantu. Ayo. Pak Rizky. Pak Rizky ini dia, gini. Kru terap kita mah, Pak. Hilang oh kejoan. Ayo so, habiskan. Oh, oh. Eh. Aduh. Goes. Awas. Yo dijagani. Ayo panitia monggo. Os. Wah. Ayo, mari. Yo. Rek. Yo, waktunya dibagi-bagi. Ayo. Ayo, os. Oh, nek jero. Masuk. Iya. Yo. Sanda ibon yo. Yo bali yo. Selanjutnya. Yo. Lagi bisa kangen yen ora ketemu dan iki sliramu nyitra janji lunga tanpa pamit medho tresnaku kang putih. Monitor batangan. Tambahin Mas. Dan podoro jaipong. Sing wetan rangkung kowe. Iya, os. Sembuh. Canda, drong. Ya ono dulu gondrong. Wis sambatan lho, drong. Kula keteri pacitan. Oh, iya. Sikaso. Aja ngono mas, aja ngono. Dipaleken, aja
lera-lere kanthi gawe. Yo. Oh eh oh eh oh eh oh eh oh ya. Iya. Iya. Oh ya. Iya. Oh. Yo. Os. Wah. Ayo. Ayo, mari. Turi turi putih Turi putih. tandur ning kebon aku. Kebon aku. Turi turi putih ditandur ning kebon aku. Kebon ageng cereti banyeplok mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange Dibantu, dibantu. Yo, os. Yo. Langsung sikat. Iya. Ha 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 ha. Rio. Jalan mari jalan, sembilan mari jalan, jalan mari jalan, sembilan
iso timbali. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Dasar sakti mantra guna. Layong dilayong dilayong sekar melayong. Layong dilayong dilayong sekar melayong. Layong sana layong sini sama saja. Iya.